Wah, kula ngalem kali Mas Yusuf. Tesih nom bagus. Wah, mboten nek bagus. Tur pun gadah jeneng. Sebab napa? Wong kuwi pilih golek jeneng sik, jeneng keri. Leres, leres. Nggih, monggo Bapak. Nananana. Wulan Suro. Anu Pak, pangapunten. Cobi dipadake kali niki. Nggih. Dalem. Anu niki nenten Wulan Suro. Lah semanten nggih. Wulan Suro. Nananana. Paguyuban Duku. Tambah niki kula ajeng tanglet bedane napa dalang kalih kotip dalang nggih dalang wayang nggih dalang niku sing ngudal piwulang nggih mayang ngetoke wayang nglakoke wayang sak lakon nimbukan nembang lan sak piturute suluk ngoten-ngoten niku pun ta nggih nek kotip nggih selawe persen bener nggih sing bener ngeten niki pripun nyuwun pangapunten dalang kuwi waton nyuwara. Nggih. Nek kotip nyuwara nganggo waton. Oh nggih. Contone ngeten, kula gambarke nggih. Nggih, nggih. Apa jenengan dalang? Kuku sing dupa kumelun kang nyasengang petik. Ah, niku tak suluk to. Nggih. Lanjut jenengan innallaha ma'asabirin. La insakartum lajidan aku wa ingkafar tu inang adabila sadid nggih nek jenengan dalang ngoten niku mungkeh mudun dikruyuk perawan Pak. Sampai
matur nuwun. Ya. Wis dipinangani pepeling. Ya, iki mau iku. Pamundutan saka tim panitia. Wa ya, nyuwun kijing miring kalian pepeling. Ora ngono. Ya. Kijing miringe engko dipinangani ya. Nduk, ya, Mak. Ya, terus iki uga ana saking Pak Haji Lukito Jakarta. Nyuwun jeneman ulur kambang ingkang milangkani Dik Mega Transfer 250 matur sembah nuwun. Ya, mengko nak guru-guru. Ya. Terus iki uga ana pamundutan meneh. Ya. Sugeng dalu salam kagem pemirsa streaming ingkang nembe nobar kalian tirakatan malam Satu Suro wonten ing RT 4 Ngimbang Watu Sigar. Wong kudu pamundutan. Wudu ta wudu. Yumong layang nggo salam-salam. Ora ngono ya. Terus ana nawala meneh sugeng dalu Masda nyuwun lagu Lingsir Wengi kalian lirilir kagem katresnan sedaya kemawon nggih matur sembah nuwun saking Pak Trinur. Oh ya, heeh. Iki ana neh apa sugeng dalu Mas Dalang kula selamat rahayu. Oh wis kuwi mau. Oh ya. Sing mau kok diwaca neh. Iya. Ora apa-apa ya. Ki mau oke banget nduk pamundutane. Iya. Ana apa piling iki sing miring terutama sing slendro-slendro. Iya. Terus lali janjine uga ana. Iya. Apa wae. Mau ya ana gugur gunung sing wis apa kirim liwat WA ku. Iya. Terus sesi deman wis kirim lewat WA neng WA ku. Iya. Neng le WA wis mambengi ya dadi donge minangkan ini wayangan mambengi ini gandeng wektune ora cukup ya mula dipinangkani saiki ya mula ora apa-apa heeh mau ana pamundutan pamundutan ya oke ya iki wayahe awake dhewe mengki iki ngeteke kanca-kanca Waranggana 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 ya nggawa pira kowe? Aku nggawa 7 bengi iki. Ya, sing siji cin. Ya, sebabe ya mereka lagi kurang enak badan. Oh. Kurang bumbu ngono kowe. Ora kok le kurang bumbu, lagi rasane kurang penak utawa istilahnya sedang tidak enak badan. Sopo? Mbak Saras. Oh. Lah nek entuk ku ngarani kae nek saiki bener lagi ora enak badan, nek rumangsaku badane enak. Lambemu ora ya mingguyan. Heeh. Kuwi senengane yoga-yoga kok. Senengane ayo terutama kimpul. Iya. Mboten Pak, ayo ngaku aku. Nggih ngolak-alik HP, ngolak-alik HP. Iya. HP diwalik, ya nganti ra kena dices. Wo. Lah ngopo? Kebuntetan. Kebuntetan apa? Mbah apa to kae teh? Senengane kaya ngono. Lah wong tes-tesane teles kaya. Iya. Nuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Lah iki sing matur kedhek. Oh nggih. Gegandengan niku dadi geguyonan gayang niku sak ora-orane nggih. Mbok kula mriki mudin kula mriki niku wau gitu. Nggih. Dadi padha dek guyon, geguyon cara bal-balane dek guyon mboten napa-napa nuwun sewu nggih to. Lah nggih. Ha niki sak lajengipun gendeng-gendeng niku dilaksanani nek nyandak mboten nyandak mengke teng goro-goro. Lah nggih. Niki sing gopyak mawon tiyang mriki senenge gopyak-guyakan klasike kedhek mawon nggih to. Oh nggih. Ha niki sing genah sing nyuwun lirire dilaksanani mengke te babaske gonggong inong sragenan oh nggih. Dibeksani jogeti nggih to. Oh nggih. Monggo mengke Surawati enten sing joget tiga napa kalih nggih to. Nggih. Mengke kula baduti. Oh nggih. Monggo. Ya, slendro napa pelok? Apa? Oh ya, Oh ya, ayo. Ya. Sapa sing minangkani iki ya kanca-kanca sinden iki wae sinden ya kabeh wae ya. Heeh. Ah ya, Oh ya lali janjine ya. Sapa sing arep nembang ya? Sapa sidane? Kok sapa sidane? Apa sidane? Heeh.
Oh ya. Ayo Bol. Ayo. Ngateko ga? Kowe-kowe kok. Karo Mbak Yoga, karo Mbak Yoga. Ya. Ya. Piye sih jane, Ro? Ayo. Hilir-hilir tanture wasu miler laicu royo-royo asagota mantenanya.
ngasal, ngasal, ngasal. Nuwun Mbak Nika karo Mbak Yoga ya. Pamundutan apa lali janjine ya. Mas kok kanca-kanca ya. Sing uga wis maringi cehna tresno karo awake dhewe ya. Ana layang meneh ora? Ana nduk, ana. Nyuwun gugur gunung dari KDKRGS Cibitung Bekasi nyuwun dongane Mas Da agar KDK lancar jaya, amin. Usahane dan paguyupan seni reroncen gegono seto yang nobar Mazda di saung Sanpera selalu sehat dan kompak, amin. Salam Batu Karang nyuwun dipun bawakan di Mega Boyo gugur gunung toh. Nek gugur gunung ki bareng bareng Boyo. Nek le nyanyi mung siji kuwi rasane gandul. Ya, heeh. Ora komplit ngono ora. Ya, dadi iki mung iki mengko men sinden 7 apa muni bareng ya karo Wiraswara ya 3 ya dadekke 1 ya. Mulane kuwi, heeh. Ki mau wis sing jeneman ular kambang nyuwun kuwi ya. Ilir-ilir mau wis ya. Dibacutno sraginan ya. Mengko nek gara-gara ya heeh meneh ya mulane kuwi. Heeh. Bedane sing slendro ya mak. Iya. Sineman ilir-ilir sing slendro ya. Mulane kuwi. Heeh. Gugur gunung ya dhisike sing gumyak-gumyak ngene iki nduk. Iya. Iki ya kanggo kekompakane para warga ing kene nggo patuladan ya. Ayo Mas Mendrok ya.
nuwun. Ya. Niki WA yo keh mlebu ning aku ya sing padha nobar njaluk supayane salam-salam ya. Pemirsa YouTube live streaming sing padha nobar akeh banget ya. Coba tak tontone. Pira sing mirsani ya pirang ewu nonton ya. Bengi iki 7,2 ewu. Oh ya akeh. Akeh ora kena diitung nek dilumpukke tadi siji ya. Ning YouTube, YouTube gumanku kok iso ngitung ya. Mergo ana alate mak. Iya mula kuwi ya. Terus iki mau sing tak golekane ya pamundutan ya kijing miring. Iya. Sapa sing takon minangkani? Mau urut urute berarti sing saka kulon ya. Berarti iki mau Bu Mbak Tia ya, Mbak Tia. Mbok Bedun ya. Ibu Bedun. Bu Warinso ya. Heeh, mangga Bu. Jumena seperti kijing miring ya, duet karo sapa? Duet karo Lek Warso. Oh ya. Ora karo garwane wae. Ora engko ndak nangis ya. Nangis ya. Sugeng dalu, sugeng dalu Mas Da. Karo garwane wae ngapa men? Boleh. Boleh lah. Boleh. Ayo. Ayo Beb. Ayo Bebep. Ayo Bebep. Ayo, alah sing nyaron ene liyane ya, heeh. Ene duet iki ora konang omah ngono to. Ning kene ya duel. Ayo pisan-pisan duet suara, ora mung duet. Alat. Apa? Apa ta? Ayo, pisan-pisan duet suara, ajate lah duet duet ketoprak. Duet mamut. Duet iki dalu niki mboten ketoprakan. Eh? Ora prahmen. Oh, angge wayangan kok nggih. Wayangan, ya ora ketoprakan ning wayangan. Nonton tumplek blek. Angge. Iki dulur-dulur tansah pinaringan Bagas Warsdaya pinaringan Wijaya Sedoyo. Nggih. Rezekine Mbah Nyumili melimpah barokah sedoyo. Amin. Amin. Nggih. Sing disuwun niku. Dia anu Mas Da, no kijing miring. Kijing miring. Ah kan sing ora bintang lamun kayak iki MC lho. Oh. Alah. Yes. Apa-apa iki wis dadi pakaryane ya kudu disaluwi. Mula niku, heeh. Perkara ning omah gawene ning alas ya ta? Apa iya, Mas? Wah, lah iya. Aku karo kowe iki nek ora ning alas terus arep mangan apa? Mergane rak wong tani utun. Iya. Nah iya. Ning alas. Biayi kene iki nek pas panen ngono bayo. Apa, Mas? Wah, nek panen iki digu ngopo-ngopo keneng. Iya. Panane melimpah ya to. Nah nggih. Wis nandur apa-apa dadi. Lagune kijing miring nggih. Kijing miring. Lah iya, wis rasa kok kan ngomong ae kek. Iku rumutan dadi urung ning nggon sawah. Nggih. Iya. Kanca-kanca menika para penonton YouTube sampun 7,2. Nggih, sedaya kemawon kang wonten Jakarta, ingkang wonten pundi kemawon, sak Indonesia. Nggih. Pokoknya semuanya. Semuanya. Sugeng dalu sedaya. Sugeng dalu. Nobar. Nobar nonton bareng. Iki mau saka RT 7 ana. Ayo. Saya karo omong sik. Ayo, ayo Mas. Ayo Mbakmu. Nanti Mas. Golek tangan. Ya. Ya ini lho. Miring ya Mas. Ngilir. Heeh. Ya ini iki ngilir Mbakmu. Ya apa gawe ini? Ya ya. Hae ya Mas. Oi. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo miring alate, ayo miring alate, mbok pengen calon meh
ni kapok jalo menang mas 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 kiting miring ayo kicing penak ya mas melem-melem pengen ku lagi ketemu mas kicing miring ya mas ya kicing miring ngetan bali ulan apa setia nekakan piye mas kicing miring penak orang Joget. Mas penak ya mas, ayo mas. Yo ya, kalau ya. Mas mas, kicengnya miring ayo mas. Setian nih kelakon alah kicing miring iya mas alah kicing miring otok-otok unine tak ke alah telok garing jenenge gaplek nyetana kali kuen ke kali mas arep nyebrang rana uwate etan gemat mati tak timbang timbang foto aku timas kicing miring ya mas ya kicing kuning kuning ayam mayones di sandi ya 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 miring miring mas piye mas yalah. Sedaya lepat nyuwun pangapunten Bapak Ibu sedaya ingkang sami mirsani wonten pundi papan lan sedaya kemawon ing kelenggah wonten mriki. Sing dere cagak bungon. Tumben wengi, tumben wengi bojoku ki rada penak. Lah kepiye? Lah biyen yo kepenak lebih dane apa? Lah saben dinane ra yo iya. Ora ana bedane. Iki campuri iki ket mawe kon guyu wae aku. Ngaten nggih. Mas ya. Sampun nggih Kang Mas. Ngaten nggih. Kepiye to bintang tamu kok? Lah. Bintang tamu. Bintang tamu. Nggih. Sampun nggih Pak D. Nah. Paru doyong. Waru doyong ya sisan. Warune kula iki nek pun jejeg iki Pak D. Lah wingi pun dioyok Pak D. Dadi pun mboten doyok. Ora sida rubuh. Ha iya. Iya. Wah nggih. Waru. Mpun Mas. Mpun. Sesuk mungkin nek guru-guru mah. Oh iya. Iki wis jam iki wis jam 12. Ning ya iki wis siji sura. Nggih. Sampun nggih Pak D. Matur nuwun. Monggo. Matur nuwun. Bu Bedun kalian Ki Bedun Kiai Bedun Nyai Bedun iya mulane to ayo to kuwi Ki Warinso kuwi Wariso Ki Wariso kuwi dalang multi talent ya wah neng ngomahe kono neng daleme kono kuwi sak lemari kuwi panjenengane gawe eksperimen science weh ngerakit radio, lampu, mixer, ngono-ngono kuwi ngerakit dhewe. Iya. Sound system barang ya gawe dhewe. Iya. Kabeh gawe dhewe, eblek wayang kuwi le gawe dhewe. Iya, kotak le gawe dhewe. Iya, wayang. Wayang le ngenteni nggone wong-wong. Wo. Le seneng ki mergo iku nang wong mendem iki kon nuku 300 entuk loro. Anggere neng wong mendem neng omah ngono ya berarti aku ae.
lah mulane to. Mulane heeh. Mas Juang ki ya dalang multi talent. Ya, wingi urung suwe bar tuku gebyok. Ya, seko Bali asli. Ya. Ning delalah haru pendopone jujul. Ya. Takon ngenehke aku wae jene. Ha iya. Ki mawon penjane Bapak Slamet Rahayu sing badhe dono swanten nyumbang lagu. Ya. Munggah neng panggung ya di sepoti Mas. Monggo Pak Slamet Rahayu kapureh toto toto samapto ing gati sawe goeng diri. Oh ya. Oh ya kae wis ana. Monggo Pak. Totok totok. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu. Dos pundi pawartosipun? Derek wungon lan tanggal setunggal suro. Nggih, malam setunggal suro. Kula bangga kalih masyarakat Dukuh Ketos Asri. Nggih. Ewon dene sampun diaturke Mas Dalang setahun wayangan ping 4. Nggih. Muga-muga benjang saged nanggap melih. Amin. Lan iki kula mung derek ngregengaken, derek nglipur kalih para-para bapak-bapak ingkang sami nonton. Nggih. Terutama bapak pedagang kula dongake laris kabeh. Amin. Nggih. Penonton kula dongake sehat kabeh. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Pancen luar biasa niki Pak. Saking mriku saking mriku. Wah, jan. Nggih. Lan iki kula mung derek nyumbang bowo. Nggih. Dandang gula. Nggih, dandang gula. Lah ingkang judulipun Wulan Suro. Nggih. Magepokan kalih Wulan Suro menika. Nggih. Ingkang mongko kalih mengke nonton wayang lah sing ditonton dalange Mas Yusuf. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, kula ngalem kalih Mas Yusuf. Tesih nom bagus. Wah, mboten nek bagus. Tur pun gadah jeneng. Sebab napa? Wong kuwi pilih golek jeneng sik jenang keri laras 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 nek golek jenang sik jenenge keri niki jenengan pun entuk jeneng jenange pun ngetutke nggih mboten mawon mengke disambung malih niki Wulan Suro badhe kula wiwiti nggih monggo Bapak nonanno Wulan Suro anu Pak pangapunten cobi dipajake kali niki. Nggih. Dalem. Anu rika nenten Wulan Suro. Lah semanten nggih. Wulan Suro. Na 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 na. Paguyung Panduku. Mentok kena kancane to kowe to. Na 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 na. Wes manunggal saeka kapti. Nguri-uri budaya Jawi. Nangga wayang ringgit purwa kanggo nglipur sedaya warga nanana wiwit desa tumeka kutha kabeh padha bali amirsani lan paring dedonga muga-muga kasembatan ing setya Wulan Suro sampurna
Nggih, mboten napa. Mas Dalang. Nggih. Kalih leren ngatur suwara nganti mboten tekan. Nggih. Pramila ing mriki kula mau ngajengaken kalih Mas Dalang. Nggih, pripun. Yen pangapunten kula ling ngeterke teng wakem wau. Wah, lha nggih. Lah niki kula ajeng tanglet Mas Dalang niku sing diadep debok kalih kotak. Nggih. Kula ajeng tanglet bedane kotak wayang kalih kotak mimbar. Nggih. Niku napa jenengan jawab? Mungkin nek saged nggih monggo nek mboten saged mang sanjang pas mungkin kula jawab dhewe. Oh nggih. Kangge selingan iki, Pak. Anu nek kotak wayang niku nggih ada kotak. Nggih. Ya kakale nggih niki dioneke tok-tok-tok-tok niki nggih apa carane napase pakeliran. Nggih. Lan ana sing kotak mimbar niku multifungsi saged kangge pengumuman, pengajian, nggih khotbah lan sanes-sanesipun mriku saged. Mboten to, Pak? Nggih. Niku 100% bener. Nggih. Lah niki sing leres mung singkat mawon. Lah pripun? Kotak wayang isine jero merem. Nggih. Kotak mimbar isine jero melek. Niku tok pun. Mergo nek wong isi mimbar ora mungkin turu, wayange turu. Oh, bener nggih, Pak. Setunggal nggih. Niki kali tambah nggih. Mungkin dilanjutke bawa yang kangkap yang kali. Yeah. Nomor kali hubungannya kali kotak mulai, Pak. Yeah. Bedane nopo dalang kali kotip. Dalang ke dalang wayang. Yeah. Dalang niku sing ngudal piwulang. Yeah. Mayang ngetoke wayang ngelakoke wayang sak lakon nimbukan nembang lan sak pitutur suluk ngoten-ngoten niku. Pun ta? Nggih, nek kotip di selawe persen bener. Nggih. Yeah. Sing bener ngeten niki. Pripun? Nyuwun pangapunten. Dalang kuwi waton nyuwara. Nggih. Nek kotip nyuwara nganggo waton. Oh nggih. Ah. Contone ngeten, kula gambarke nggih. Nggih, nggih. Apa jenengan dalang? Kuku sing dupa kumelun kang nyasing ngang petik. Ah, niku tak suluk to. Nggih. Lanjut jenengan innallaha ma'asabirin. La in sakartum la yidan aku wa ing kafartu inang adabila sadid. Nggih. Nek jenengan dalang ngoten niku mungkeh mudhun dikruyuk prawan, Pak. Wis mergo nek wah dalange pinter dalil tibake ngoten. Nggih. Lah niku tapi nek kotip a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim kok bumi goncang-goncang langit kelap-kelap wah urung nganti rampung kota duduk ke jamangah, Pak. Nggih. Mula nek kotip niku ngomong nganggo waton mboten niku waton ngomong. Pun niki kula lajengaken ing kakang ping kalih, Pak. Nggih. Ning nyuwun pangapunten swarane mungkin nggih wong jenenge wong ora tau wong iki labele gogo ndek wingi. Nggih. Wong ling arange Pak Yusuf mayang mriki wah ruah tak aturke. Wah wis ra njenengan iki surak kula ngarang lagu ngoten niku. Nggih. Nggih. Langsung nggih. Nggih, monggo. Lamun nonton wayang ringgit purwo milio dalang kondang kalokon Ki Yusuf arane dasar bagus isih muda ayu ayu warongo none dasar mayang halus turut caritane kasyar murah ora larang mung cukup didum sak kanca mula padha nanggap ayo dawahke pepeling Mas nggih. Kuwi Pak Dalang nggih.
nggih gandeng iki nek libuan bubar penonton iki kok entek nggih kira kita rong gendeng kas dilayani oh nggih waru goyong oh nggih ben rada seser nggih to oh nggih ya engko nek gara-gara wae mak ya iki masalahe lakone dawa ya terus ning kene ngersake awake dhewe kajibah nglakoke wirata parwa ya kuwi lakon dawa lakon pakem lakone dawa ya mula nek kokian lek kujekan yo ora apik ya engko diteruske disambung nek gara-gara iya nduk ya lerer ta ndure wasome lagu wajib menawi sowan wonten ing ngetos asri jubiran-jubiring Klaten mriki ingkang kedah dipun tembangaken nggih menika pun ilir-ilir nggih matur nuwun. Hooh bener aja titik pas aja dekek ngarep awanku kemresek mikir suarane. Sale geni kan murup mulat-mulat kan ana suarane to. Potok-potok-potok. Kayune do kobong. Perketek-perketek-perketek. Matur nuwun. Dalu niki kemarin ngantri waranggana cacah jiro lupatmo nemtu ada cabenipun meniko ngantri cacahipun wolu neng gandeng dalu niki sing setunggal izin mergi wonten ayahan sanesipun mula saking meniko nggih namung kebasanipun beto PITU pitu matur nuwun. Mereka wonten ingkang saking sisih wetan piyambak mereka wonten asmanipun Nduk Mega Prastiwi mereka saking Laladan dari Ponjong rumahnya deket Bedoyo dari Sawit Gombang Sawit Kidul itu anu niku kok itu Mega Prastiwi saking Monjong lajeng yang sebelah kiri ini pun Mega Prastiwi mereka Mbak Anggi Widya mereka saking Laladan Serpeng Semanu anu Semanu Serpeng Semanu Gunung Kidul Indonesia Raya mereka saking Gunung Kidul sedaya lajeng sak pengere Mbak Eko sak pengere sak kiwone Mbak Anggi menika wonten Mbak Niken Asia. Teman-teman mriki iya sik to. Utawi wonten mriki mriku Mbak Niken 2. Mawi bahasa Inggris. Nika Mbak Niken saking Laladan Bendung Semen Gunung Kidul. Lajeng kiwone menika Mbak Yoga. Aki ngapa itu kenal ke sinden wong ngono ya mereka asli ini pun Gunung Kidul Mbak juga ki asli Gunung Kidul wah asli Gunung Kidul ya neng pikantuk garwo ono ing Magelang woi
Aduh, terus aduh. Wah, cerak Borobudur, cerak. Cerak wi banget. Iya, saat dhewe ya ning Borobudur kaya terus rasane ning daerah kono. Iya. Mula Mas Moko ki meng ngepit. Iya, sesuk ki meng ngepit. Iya. Ngepit kayak piten jeplos. Iya. Kaya sirkus. Neng piten lak komplit lah nek sirkus kan mung sing rodane siji. Ya iya. Roda telu malane. Iya. Mbak Yoga ya seko. Seka mentel. Gunung Kidul ya. Terus sapa kuwi terus? Kiwane Mbak Anggi kuwi ana Mbak Dia. Wo Mbok Bedun, eh? Eh kiwane Mbak Dia kuwi Mbak Mbak Dia ya. Lah ya Mbak Dia kiwane yo gawe. Wo Bagong kuwi kocok rae. Kuwi kiwa sak konoke kulane Mbak Yoga kuwi Bu Tia kuwi garwane Ki Kiwarinso ya. Kandane kok ya. Sekeng Randusari. Ngamen. Gedung Kidul ya. Randusari watu sikar ngamen Gedung Kidul ya. Terus kiwane menika wonten Ibu Wara. Wara Sutarni ya saking ngelebak Katongan Gunung Kidul ngelipak Katongan ngelipare Gunung Kidul ya. Heeh menika Ibu Penerangan lho kok lah mbokne Damar wo Damar ki lak lilin aja menika aja to terus sing konoane Bu Butarni iki pinggir dhewe konoane konoane kok konoane heeh konoane Butarni alias sing pinggir dhewe kuwi Ibu Dokter Andra Liliawati ya saking ngelebak ugi oh ning pidalem wonten ing Primbinin Prambanan Prambanan ya Semelan Sleman heeh ya ya gane kenalke ora awas. Ya kenalke men warga Juwiring Preso ya. Saka sing ngegong kae. Oh ya. Kae jenenge Glondong. Lah Glondong kae Mas Klimen. Wo. Saka Sendang Tirta ya Mas. Oh saka Sendang Tirta. Ya. Kae pisanan nyusul aku pas jeneng Sendang Tirta kae reng. Ha iya to. Mas Klimen ya. Klimen the killer ya. Bos mobilnya sapa sing ora remuk dicekel kae. Ha iya. Nek ora mogok ya pol-pole rompol racinge. Ha iya. Terus mengulon mengalor nang nggon Kenong. Iya. Kuwi ana Mas Damar ya, kuwi nggon Kenong kuwi. Desa Tengah kuwi nggon Kenong kuwi jenenge Mas Damar. Asmane Mas Damar kuwi sing lucu kuwi. Iya. Kuwi ana kembarane. Mas Damar kuwi ana kembarane. Endi to bruk nggih? Endi bruk nggih? Wis pokoke kaya bruk kuwi wong. Ha iya ta, iya. Terus mengulon ana Lek Karsi. Iya, kuwi bapakne Kimpul. Iya. Kuwi lagi ndelok HP, ndelok film kuwi. Nyimak streaming kaya oh iya iya Lek Karsi iya terus mengidul rada ngidul ngetan kuwi ana Ki Sulis Priyanto SSN oh iya dalam kurung Wagimen ya Ki Sulis Priyanto dalam kurung Bronjong ganti kleru iya terus beralih ke Gontemung ya Gontemung sing etan dhewe kae ana Ki
moko dalam kurung Mr. Bean ya. Eh. Weh. Eh lucu piyane ya. Kayak Mr. Bean wis lemu ya. Terus ngarepe Mr. Bean kulone Mr. Bean kena bayi tabung. Oh ya. Hah? Eh? Walang kadung ya. Walang kadung semono kuwi meng walang kecek kowe. Kowe ya. Kabare lho Rek. Apa? Kabare. Apa? Bojone ku arep ditukar tambah. Oh. Dijolke sing luwih tuwa. Ayo terus sing kulone Mas sapa Walang Kadung utawa Mas Alpan kuwi, kuwi Mas Juang Perkasa. Iya. Perkasa, Mas Juang Perkasa dalam kurung Suneo. Suneo kuwi ya iya. Uga iso disebut TOG OG Togok Togok. Mm-mm, terus ngarepe Mas Juang kuwi sing marep rene kuwi jenenge Mas Ajik. Mas Wor-wor, Mas Baut. Wow. Angger muni ngono wis persis Mbah Baut. Ha iya. Terus sing ngarepe kuwi apa? Mburine Mas Ajik kuwi. Kuwi wah kuwi kuwi jane penjaipong. Oh. Kowe jane penjaipong ya ning bengi iki linggon ning saron nomor 4. Lho ya. Agek ning sak 6 lek ning saron. Endane res-res poh kowe. Ha iya. Nemplak kon nemplak kene. Lah ya ta ya kimpul jreng ya utawa mbilung jreng ya. Terus burine ki burine kimpul kowe kiwarinso. Ya wis padha pirsa kiwarisa. Heeh. Kosek penyerat penyarah di neng kosek. Ya. Terus burine ki wariso kwe onco. Ya. Wah. Iya. Iya. Siti Pati Karos. Iya tuh. Ya Mbak Rus. Oh, kok Mbak Rus? Kowe mengko nek dijeluk Mas Rus ngono ora gelem. Oh iya. Sosmi Arus. Ah iya Sosmi Arus. Hai. Nah, terus mengulon kuwi mentok. Gondolawuh. Ya. Mentok gondo. Gondo. Gondo Nendra. Ya. Ya terus sing nabuh bunang penerus kae kae fetise bunang. Oh. Angger roh bunang ki wis kemut-kemut wonge. Iya. Mula bunang sepirang-pirang dibolongi. Dinggo ngapa? Dinggo alat bantu. Kepiye? Karo patung kalau Mr. Bob Bobo babi Bobo Mas Semplo utawa Mas Sigit. Oh iya jeneng asline gak ora tak sebutke ndak Dro. Iya to iya. Terus maju ning ngarep gambang ngarep bonang kuwi sing ngasto gambang kuwi dalang. Oh iya menika Pak De Sumar ya utawa Ki Sumardi Purwawasita. Oh iya. Terus bali ngetan meneh ning nggon rebab. Iya. Ning nggon Wiraswara sik urutane. Iya, ki ana Mas Tukul Rahwana. Iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya. Mas Parti. Iya. Iya, terus sing sijine Mas Parti kuwi Mas Parjo. Oh iya. Meng Kakang Adi kuwi. Iya. Adil. Terus ngarepe Mas Parjo sing nyekel
apa kowe? Engak-engak. Ya. Rebab kowe jenenge Mas Indra Bekti. Kok Indra Bekti ya? Kowe Mas Indra Dian Indra Nugraha. Oh ya. Kowe aja nganti apa? Kowe aja nganti dhewe dodol apa duwe konter. Ya. Mergo sing dijipuk mesin ong gawe konter ki jenenge ngarep dhisik. Iya. Misale kowe kowe gawe konter ning. Heeh. Gareng cel. Iya. Petruk gawe konter ya petruk cel. Iya. Nek nek Mas Indra kuwi mesti ya Dian. Dian seluler. Iya. Nah, iya tok mlane. Iya. Terus ngetan meneh nggon gender ya tendangan wah jebolan MNC TV Ronaldo Wati tikutik-tikutik pala botak ayo iya Mas Setyo Hayu Konto Laksono iya Mas Setyo Hayu Laksono iki saka Borobudur oh iya nek sing manjak iya kuwi jenenge Mas Galuh oh iya oh nek sing wingi sing manjak Mas Galih oh iya Galih Etek iya karo kakangnya Mas Galih kata jaben Mas Nanang Hendrianto oh iya ning iki sak gendakane iki Mas Galih Etek karo Mas Nanang Hendrianto ijen ya wekasan digendani Mas Tawon Galuh Tawon Galuh gundule Mas Galuh iya ngawur ora bakal ora iya terus sing ngendang ya Kowe kok anggere aku mung nganu Mas Roni kok kowe njur jadi pati. Kowe ndek kenangan apa nang kono ora? Dini. Gua kowe wis kena ya. Rere. Kaya ta aya. Sing ngendang kowe panjenengane Ki Roni Awe ya. Awi au ora awi ki singkatan apa adi wagimen ya ora kok ki Roni Ahmad Wahyudi korone adi wagimen ora anak sing nyelentem kuwi Mas Pinto Dewa iya Nalendra Ngamarta Rat Prabu Pinto Dewa ya Ghost Rider ya Wi kembarane Mas Parjo iya nom-nomane persis glelenge ya padha iya iya mulane iya nembang reng nembang Duh, wis setengah telu wae. Oh ya wis kayak tunjung wae. Iya. Ora ya sing klasik-klasik sik. Ya iki mau rungokke warang gonten, warang ngono. Oh iya, ya. Kita ngapa nimbali Dik Mega. Oh ya. Di sepati kanca-kanca. Iya. Niki kan apa, Mas? Wah, yo iki ya omong kaya biasane kae lho, ndak tak takon kon apa. Kon nglikaran ning kono.
tah penak. Heh? Penak? Iya no. Oh, lah turu ngantuk to. Mun jaluk diklekari sak iki. Cengkule mlocot. Eh ora. Ken nembang napa? Heh? Ken nembang napa? Yo atur kula nuwun sik nang ngarsane para warga masyarakat. Nggih, warai. Ku warai to. Iya, warai. Apa sugeng enjang, Pak Bu, ngono. Nggih, sugeng enjang, Pak Bu. Nah, kula nami kula Dewi Mega Prastiwi. Nami kula Dewi Mega Prastiwi. Kula saking tlatah ngunut jeruk legi. Kok iso? Eh? Omahku di kono. Udu to? Udu. Ya wis digawe kono wae, ngopo to sewengi kok pisan to? Siapa sing ngendika mau? Bener. Heeh. Ha ya, saka ngendi? Ponyong. Oh, dari Ponyong. Iya, i. Heeh, ya i. Saka sampeyan Gebang Ponjong. Kula wonten mriki. Kula wonten mriki. Mboten wonten mrika. Mboten wonten mrika. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Nggih, manusia. Tirak nggih, manusia Ki Yusuf. Ansor Kentir Ka. Hah? Iye Ki Yusuf Ansor Ka Kentir. Wah, ngece to iki. Aku wingi wis diece penyaran ya. Lah piye? Diece piye? Kaya Resi Bisma. Kaya Resi Bisma malahane jengges kowe gundulmu tak pecah ya. Oke, okay, emosi tenan lho. Emosi aku ngasih ora, aku ki mongko ora emosi karo kowe. Aku ki kalau mangsa noleh nengan iki nggo ngedemke emosiku. Malah dianggap nesu. Kuwi malah ngece lambene ada. Oh, lambe. Ki nembang napa, Mas? Arep nembang apa kowe? Lah wau wonten pamundutan wau saking Pak Haji Lukito. Iya, apa kowe mau? Ular kambang ning masuk ngadeg iki piye? Ya aku bar bar iki. Ya apa-apa sak karepmu, kadung tresno, apa sing pelok apa sing silindro ngono. Nggih niki seragenan ta Pak niku? Heeh. Oh. Eh, Yona. Sik pamundutan wingi niku napa Mas? Sik dereng dipinangkani. Ana anu ninggal katresnan sing ngakon minangkani kowe. Nggih. Okay. Terus ana wisa tresna sing akon minangkane kowe ning urung diminangkane. Iya. Nggih. Arep sing endi sik? Heh? Ninggal. Ora wisa tresna wae. Mboten. Wingi barmu. Racun aku nek nganu piye? Lah padha wae lah nek ninggal ya malah ora karo. Ya pilih ninggal gek golek liyane ngono. Iya. Tunjung bang. Jur nesu. Ayo, apa wis tresno wae ya? Piye to? Ya karepmu narot ninggal ya kono ya. Aku lah ya ming lagu to, Mas. Lah wae kuwi. Ya. Apa? Ninggal, Mas. Heh? Ninggal. Wis kono. Ya ora ngono lagune iki ninggal katresnan ngoten lho, kok senengane. Ayo, Pak, bandem lho kowe. Oh. Ayo. Yo. Hey, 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 hey. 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 Yeah.
aja Yusuf. Hah? Orang nesu lho. Apa? Orang nesu. Lah ngapa nesu? Iki mau ke lagune iki ninggal katresnan. Ngono lagune tok. Nek tak tuduhi WA-mu. Ngapa? Chattinganmu. Padha karo lagune. Apa? Heeh. Ngapa reng? Kowe ngapa reng? Wis ora. Wong kandhane kok wis gak lungguh. Jin-jin. Kowe maneman dingklike tak gobali kok. Iya. Ndak keju dingklike. Ha iya. Walek slendro. Ni no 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 no. Oh. Ngapa ngliwati sak wilah. Ha iya. Ayo Sewandara Wedi, wed kedhi. Wedi lak mbayat. Oh iya. Sewandara kedhi wihat nono. Iya. Tunjung pangtrate. Oh.